monggo kita mau sholawat nggih Bu, sholat napa badan nggih. Monggo sebagai rasa cinta dumateng Rasulullah kita mau sholat. Kita sholatin. Sholatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Sholatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidillah bi ahlil bari ya Allah. Alhamdulillah wujud kita cinta dumateng Kanjeng Nabi salah setunggal niku sering maos membaca napa Bu Pak? Sholawat. Namine tiyang cinta nggih Bu Pak nun sewu mesti sering menyebut asmane to nggih? Ya wujud kita nek cinta dumateng Nabi salah setunggale sering maos sholawat. Terus selanjutipun nek kita sampun maos sholawat disukane dianjurke malih niku menghidupkan sunai. Sunai napa? Lah sunai nggih ajaran Islam niku sedaya niku nggih sunai Kanjeng Nabi. Nggih rukun Islam niku nggih mau syahadat, kados kita sedaya nglampahi salat, bayar zakat, poso, terus haji bagi yang mampu niku nggih ajarane Kanjeng Nabi. Lah sinten mawon ingkang nglampahi ajaran Islam berarti nggih murid-muridne napa sunahe Kanjeng Nabi. Lah Kanjeng Nabi nggih prilakune Kanjeng Nabi niku nggih diarani sunah. Nah niku innama buistu utammima kalimal akhlak. Sejatine Kanjeng Nabi niku diutus